terutama tepuk tangan yang meriah untuk warga masyarakat Kecamatan Banyumanik. Kota Semarang ya, Mak. Kaya ngono kuwi dalam rangka hari jadi Kota Semarang yang ke-478. Bener, Nok? Dengan tema Suradira Jayaningrat lebur dening pangastuti guyub rukun membangun Kota Semarang. Kaya ngono kuwi. Iki hari jadi Kota Semarang, namun yang menyelenggarakan adalah Kecamatan Banyumanik didukung oleh 11 kelurahan ya, Mak. Bener kepara nyata. Mula ngaturake panuwun ingkang tanpa upama dumateng Ibu Camat Banyumanik, Ibu Eka Kriswati SHMM. Ibu Eka. Kaya ngono kuwi. Mboten kata lumpen ngaturaken panuwun dumateng Ketua Forum LPMK se-Kecamatan Banyumanik dan merangkap sebagai Ketua Panitia nenggih pepunden kula Bapak Profesor Dr. Haji Mursid Raharjo. Kaya ngono. Pak Mursid. Sing ngersakake lakon Bratayuda kuwi ya Pak Mursid kuwi. Ngono. Le dawuh piye? Pak Dalang mangke Bratayuda pinten lakon sak kuwate jenengan kula manut. Ngono. Yen utuh saka Kresna Duta nganti Duryudana gugur bare sesuk jam 12 awan, no. Iya, Pak. Banjur tak olah ngono, akhire wiwit saka Dursasana terus Karna tanding Salya gugur, Sengkuni beset, terus Duryudana gugur, insyaallah 5 lakon dadekne sewengi ning anggarane tetep sewengi. Ngono. Ora apa-apa, ora masalah. Bratayuda kuwi lakon sing apik. Saka tembunge wae Bratayuda. Brata kuwi laku, yuda ki perang. Sing jenenge perang sing abot dhewe iki dudu mungsuh karo wong liya ning piye anggene ngendhaleni karo napsune dhewe. Kuwi sing angel, kuwi sing abot. Mula ning donya ki peperangan ora bakal ana mandeke, merga perang sing abot ki musuh karo awake dhewe. Iya, kaya ngono kuwi. Matur nuwun ingkang tanpa upami, kegiatane sangat luar biasa ya, Mak. Wingi diwiwiti saka santunan anak yatim, pengajian akbar lan uga halal bihalal. Ya, esuk mau ya kuwi pementasan dalang remaja se-Kecamatan Banyumanik. Anak-anakku ada 3 generasi dalang hebat sing nyatane dirangkul, ditresnani karo pemerintah ing Kota Semarang merga kuwi generasi unggul sing bakal nyebarake budaya wayang ana ing laladan Semarang. Kaya ngono kuwi. Dasare panitiani ya sangat luar biasa dipandhegani karo Pak Mursid. Tenan kok, Nduk. Apik mongko kene iki nggone iki perkotaan. Sing adate wong kota ki hidupe sarwa modern, hidupe sarwa praktis. Yen kon ngagem busana Jawa jangkep kaya ngono kuwi mesti ribet, mesti sumuk. Ning merga saka cintanya terhadap budaya bangsa, seluruh panitia menggunakan kejawen jangkep. Ini adalah jati diri bangsa sing tegese para panitia Kecamatan Banyumanik malam ini adalah salah satu promotor lestarinya budaya Nusantara Indonesia. Kaya ngono becike ya, Mak. Kaya ngono kuwi. Kowe ngelem-ngelem ya apa pamriye men taun ngarep ditanggap meneh. Ora kudu ngono. Wong ning Semarang iki rumuse wis kecekel kok, Nduk. Kecekel piye? Waton 3 taun rega dalang ora mundhak, aman jane. Ya ta? Srondol kulon ganti dalang Kang Masmu. Merga kowe mundhak terus. Ya apa? Wis ora apa-apa wong ya kuwi dulur bebas, yang penting tetep wayangan karo Pak Hari kae. Karo Bu Lurah ya kepareng rawuh sembah nuwun sanget.
Bapak Ibu Lurah ing wewengkon Banyumanik sedaya kemawon kula ngaturaken panuwun. Iya. Kerukunan intisarine tema ya, Mak. Nah, ngene Nduk. Yektine urip ana donya kuwi mbuh dadi apa wae wiwit saka panguwasa nganti kawula, pejabat nganti masyarakat, bupati nganti tukang golek wedi. Sing becik kuwi kudu rukun. Nah, sadurunge kowe rukun karo wong liya, rukuna karo awakmu dhewe luwih dhisik tegese antarane lair lan batin, jiwa raga lan sukma, ati lati lan pakarti kudu rukun luwih dhisik. Apa meneh dadi jiwa satriya antarane batine, pengucape lan tumindake kudu rukun ingkang tegese hambek bawa leksana. Nah, yen wis dadi rukun karo awake dhewe, bisa rukun karo awake dhewe, kowe genti rukuna karo keluarga lan uga rukuna karo pepadaning urip. Kekuatane lingkungan utawa kelurahan munggahe kecamatan nganti kadipaten kuwi yektine sumbere mapan ana kerukunan. Mergo kerukunan kuwi dadi gaman sing ampuh sing ora bisa dikalahake dening apa wae. Lan sing kala mangsa dilalekake dening wong sak negara kuwi rukune kawula karo ratu utawa sentana praja utawa pejabate. Sing akeh pejabat wis ora gagas karo nasibe wong cilik, semono uga wong cilik isine mung maido karo nyacat karo panguwasa. Yen antarane pimpinan karo sing dipimpin atine wis ora gathuk lan ora mathuk, nganti kapan wae negara mau tetep kisruh lan ora tentrem. Mula panguwasa lan kawula kuwi kudu rukun, dene bisane rukun diwiwiti saka gedhekake rasa tresna. Dene katresnan sing sejati kuwi mapan ana pandonga sing tulus. Lan donga sing bener kuwi ora mung ndongake awake dhewe, nanging uga ndongakake karo wong liya, ndongakake karo wong sapa wae. Yen pejabate ndongakake masyarakate, kosok baline masyarakat ndongake karo pejabate supaya diparingi kekuatan lan kawicaksanan anggone nata negara. Ya ing kono kuwi bakal mujudake kerukunan ingkang abadi, satemah nggawa berkah ingkang kebak rahmating Gusti nyrambahi dumateng sedaya para warga masyarakat ing Banyumanik malimbar nganti tekan kota Semarang. Anane mung guyub rukun manunggal tetunggalan, sayuk saeka kapti gotong royong samat sinamadan daya dinayan. Sing diesti ya mung siji, untuk kelestarian, kemajuan, kewibawaan, kehormatan dan kesejahteraan seluruh warga masyarakat kota Semarang, Nduk. Ngono kuwi. Ngono kuwi. Iya, iya. Muga sembodo Kang Jinangka rahayu Kang tinemu Basuki Kang KSD ya, Mak. Bener kaya ngono kuwi. Mula Kang mangkono dina iki awake dhewe ya karo ngaturake lelakon ya karo nyuwun marang purbane Gusti Allah Taala. Muga-muga wiwit saka Bu Camat, perangkat panitia sumrambahe warga masyarakat kabeh wae tansah manggih hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana Basuki. Pinaringan seger waras kesehatan lahir batin, pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak ing reh barokah, pinaringan tentrem lahir batin, keselamatan donya tekan akhir. Allahumma Allahumma hasbunallah wa ni'mal wakil.
sedulurku aja nganti kliru mung Gusti Allah sesembahanmu printen lan telu mung limang wektu kanggo mrasta mungkar lan ugi ngaturaken panuwun dumateng para sepuh adi sepuh para kiai alim ulama sing wis paring panjurung pangestu ya sumrambahe para sutresna budaya sing kepareng tumplek-blek ana halaman kantor kecamatan Banyumanik ya Mak. Tur aku melu marem melu mongkok nadyanto kala mangsa ana sing anggap lamun to wayang ki tontonan kuno wayang ki wis ora jaman ning survei membuktikan Ripalungguhan iki ora mung ana ing kene wae ning ngendi-endi nggon sing mirsani wayang ki sing adate mung piyayi kakung tur sepuh ning ini menjadi bukti nyata bukti yang sangat kuat buktine sing kepareng rawuh ora mung para pini sepuh ora mung kakung tok putri emak-emak akeh sing kepareng rawuh klebu bocah nom-noman para mahasiswa mahasiswi sumrambahe anak-anakku sing isih SD SMP nganti SMA padha gelem mirsani wayang tegese insyaallah watone pemerintah ki bener-bener ngrangkul karo seni tradisi sampai kapanpun jati diri bangsa wayang tetap eksis sepanjang masa. Iya. Sing mirsani umure rena-rena wis engki nggen kiwa kothaki cah cilik-cilik iki wis iki kaya ngene iki rumangsamu kok anggap suar nanggap wayang apa piye urung karuan wong iki do dadi dalang iya to kaya ngono kuwi ya wis dadi dalang kok sing apik ya Le ning sok wis gedhe ora kudu dadi dalang dadi pejabat apa wae watone sangumu dasarmu kuwi seni tradisi karo budaya insyaallah kuwi dadi pejabat sing budaya kaya Bu Camat kaya Pak Mursid ngono kuwi iya kaya ngono kuwi sing apik elok temenanan biasane ibu-ibu mak-mak ki yen mirsani wayang ya do pekewuh ning nyatane iki ora tenan matur nuwun ibu-ibu sedaya sing kepareng rawuh wonten mriki kula dongaaken jenengan sehat walafiat panjang yuswa putra-putrine soleh lan solekah ingkang putri menawi soleh utawi solekah kok palakrama nuwun sewu ora kok njur nawake wayang niku mboten apike men sampeyan munggah swarga mang tanggapne wayang ngoten niku iya ngono kuwi iya dalange sapa kena sing penting wayangan ning apike Cahya Kuntadi ngono lho iya ta iya ngono kuwi iya ngono kuwi lah jare ana efisiensi anggaran lah kuwi perlu diluruskan contone ya kaya Kota Semarang kaya Kecamatan Banyumanik tegese ora kok njur apa kuwi jenenge kaya wong ulang tahun hari jadi sing kuwi ana seremonial utawa ana pertunjukan hiburan apa wae kuwi tetep jalan apa mestine tidak ada pengurangan anggaran ning sing diilangi sing diefisiensi bab-bab sing bener-bener ora ana manfaate ora ana gunane mungguhe pemerintah lan uga mungguhe masyarakat aja kuwatir kagem para seniman tenang wae kepada budayawan santai wae mergo iki seni tradisi tetep diupeni diurip-urip karo pemerintah mligine Kota Semarang. Oh kaya ngono kuwi rasa kuwatir rasah wis to. Pokoke santai wae. Ya kaya ngono. Sembah nuwun. Mawana sing ngersakake ya kuwi ngujiwat, Mak. Ngujiwat menika karyanipun Sang Maestro Kinarto Sabdo ingkang sumare wonten ing Berguta Kota Semarang. Wah iya, daleme mbiyen Jalan Anggrek. Kaya ngono kuwi sing nyatane menginspirasi tumrape para seniman nganti generasi saiki.
Ngujiwat sing ngaturake sapa? Tak nyuwun pambiyantu karo dosene kampus Isi Surakarta jurusan Pedalangan. Sapa? Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Wah ya, dasare iki para penggemar wayang ya akeh sing kepareng rawuh. Saka WMC ya kepareng rawuh Wayang Mania Community. Wah ya, siapapun dalangnya yang penting wayangnya. Iso sindenya iki lho senengane kok. Saka kadang-kadang CFC ya kepareng rawuh. Kaya ngono kuwi matur nuwun lan ora keri bake ya Semarang ki ana rakitang cilik-cilikan saksi lover kecil. Ha ya ngono kuwi. Iki malah diwakili karo admin-admin tim kreative iki ana Mbak Gigi, ana Mbak Anindita, uga ana Uyuh senenge ora. Ayo Nadia Eka. Ngono kuwi cah telu kuwi. Ya. Ya Bu Kesi aturna coba kaya apa ngujiwat sak bawane. Ya, kaya ngono. Bu Sukesi Rahayu. Ya, Halo. Duh Nimas Mustika ning langgam Bu Kesi coba mewakili kanca-kanca waranggana lan pengrawit kira-kira arep matur apa marang keluarga besar Kecamatan Banyumanik ing bengi iki ingkang tasakuran hari jadi Kota Semarang. Monggo Bu.
Kula ngaturaken ingkang tanpa upami dene sedaya warga masyarakat Banyumanik khususipun segenap panitia tasih peduli mencintai budaya wayang kulit yang ternyata ini adalah salah satu warisan budaya leluhur yang adiluhung saengga dalu niki kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami mugi-mugi kanthi pagelaran wayang kulit dalu menika Kota Semarang ingkang dalu menika nembe ulang tahun mugi-mugi semakin sukses dan semakin maju ke depan. Amin. Matur nuwun. Amin. Nggih, luar biasa. Lah ngendikane Bu Camat ki taun ngarep wis pensiun. Nggih. Camate sapa wae Banyumanik hari jadi Kota Semarang tetep wayangan. Wah, apik lek ngono kuwi bergas. Ya, Ya matur nuwun karo warga masyarakat Semarang ya Bu Kesi. Iki malah rada kerep sowan ning Semarang sok tanggal 10 ana Kali Pancur ngalian Semarang terus tanggal 24 Mei ana ing Bulusan Tembalang Semarang meneh. Matur nuwun karo para kadang-kadang sedaya kemawon. Ya, monggo langgamipun Bu Sukesi Rahayu. Jiwate yen anggeget lati anjin-jin alise saselebe wane lanjer kuning nang Nadyanto wis dudu bocah enom meneh parandene Bu Kesi swarane isih ungkul kaya ngono ya, Mak. Ora mung swarane sing sik utuh, sarirane ya isih padhet kaya mengkono. Ya. Rumangsaku umure saya tambah kok malah saya enom ya, Nduk. Terima kasih, terima kasih. Kaya ngono kuwi. Ada parian Pak Dalang. Apa? Ikan bandeng gurih rasanya. Cakep. Pak Cahyo yang ganteng, Bu Kesi yang punya. Iya. Ikan bandeng
dibawa ke Kemuning. Pak Cahyo ganteng senengane neng Sunan Kuning. Malah elek. Ngopo kono wis tutup kok saiki ora. Aman pokoke iki. Apik ngono kuwi bergas kaya ngono. Pancen ya Bukes iki nggumun aku. Umume yen piyayi saya tambah umure lak mesti saya kendu ning Bukes iki pancen ngibarate srengenge iki jam 12 awan kae kok. Dadi sik panas-panase kae. Wah, tenan. Tenan mergo ya perawatane ya ora keri, ya to. Endi sing jenenge sekrap, endi sing jenenge facial, pengencangan nggen apa ngisore mripat kuwi ya digatekake men ora dadi kendu kaya ngono. Iya, penting kaya ngono. Mula Nadyanto asline nuwun sewu piyayine iki ireng ning gandeng dipoles pinter perawatan saiki dadi putih. Mula aku ya nyuntuh karo wong Arab, wong lanang Arab yen ngundang bojone wedok, "Hai Humairah." Tegese istriku yang putih kemerah-merahan. Tegese ya Humairah. Dadi yen bojone iki ayu putih ngene kudu ya Humairah. Upama ireng ya tetep ya Humairah. Aja nganti peh ireng diundang ya Hajar Aswad iki aja. Ora entuk kaya ngono kuwi. Bagus. Makasih. Telaske, Bu. Ayo. Wekesan pebuntanku matur sembah nuwun. Ya, ana dawuh, Nduk. Ya piye, Mas? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Maaf, Mas Cahyo Kuntadi dari Pak Yatno, Forum LPMK Kecamatan Banyumanik. Request lagu pepiling di acara Limbuan. Ditujukan untuk seluruh pengurus Forum LPMK Banyumanik agar selalu ingat dan bersyukur kepada Sang Maha Pencipta. Matur nuwun, wassalam. Ya diaturake. Isih ana isih. Sugeng dalu Ki Cahyo niki kula Dimas Setiawan. Lah iki genah penggemar sinden. Lenong lek pengen kowe selamat lahir batin karo Dimas ae lho. Karo milih Dimas Setiawan apa Dimas Larso. Malah edan ora. Kirim salam kagem sedulur kula ajeng nyuwun lagu Pujaningsih Lestari. Apa neh iki Serat Penjajah apa iki? Apa to iki? Semoga kota Semarang dan Madangkara selalu jaya di udara. Kaya radio ya to, Mas. Ya, blarak disampirke Madangkara tetep oke. Ya, nggih. Ya iki pepiling dhisik diaturake pamundhut saka pepundenmu Bapak Yatno. Ya. Nyuwun bawanipun cobi Raka Mas Joko rumiyin. Ha ya, men ngaturake. Bawanipun dandang gula pepiling. Ya, Monggo Mas Joko. Wasitoti saking prawinases ngelingono wong urip ning donya
basan mung mampir ngombe salat kang limang waktu kudu tansah dipun iku cagak agama pakartikang luhur ngadohken tumindak mungkar yakti urip ayem tentrem lahir batin bekjo donya akhirat. Matur sembah nuwun Mas Joko. Men kena dipirsani merga iki panggunge gamelan karo sinden lak meh sejajar. Terus men jumeneng antarane sapa? Mbak Dian Munasira kelawan Mbak Nazwa. Wah iya, coba men jumeneng aturake pepiling ya, Mbak. Kaya ngono kuwi. Yo diaturake karya Abdi Solo Ki Haji Anom Surata. Monggo ca pepiling dados.
kasih Mbak Najwa karo Mbak Dian Munasiroh. Ha iya. Saiki karo Mbak Dian aja macem-macem. Nasibe sinden 6 iki ning tangane Mbak Dian. Ayo. Tenan. Tak golekne koordinator sing pancen kejem tenan. Aja karo sinden karo bojone ya kejem. Ayo njaluk nang dhuwur terus. Ayo. Omahe tingkat. Turune ning kamar dhuwur. Ya. Makasih Mbak Dian. Ini adalah koordinator Sinden Madangkara. Ya, wis diikrarke bareng karo ulang tahun nengko. Deke bareng jam 12 ulang tahun. Ya. Alhamdulillah. Ya, ngono kuwi apik. Bergas, pokoknya pilihan Mbak Dian sapa wae sinden sing ketoke pas melu Madangkara sing nemtokke sampean. Mbok sampean golek sinden tuwek-tuwek aku ora protes wis. Ayo. Terima kasih luar biasa. Yo, saiki genti gendo Okvalica. Ya, mau sore ana Gambyong Parianom. Iki jurusane iki tari, malah nembe wae lulus menjadi sarjana seni. Ya saka isi Surakarta. Yen kowe sok nonton ning YouTube ngono kae anggere ana drama tari utawa drama wayang pemeran Dewi Rekian Sinta utawa Pergiwa ya iki cae. Ya. Dadi Dewi Sinta. Dasa mukane aku dasa mukane. Tak colong kowe Sinta, tak colong. Apa kira-kira ora ngerti marang gedhening katresnanku? Nadyan to aku dhewe ngerti lamun untuk katresnan iki kanugrahan saka Gusti sing diparingake marang titah sing menungso ora bisa nampik milih. Ning tumraping Dasamuka luwih gampang tresnane mung wadon 1000 tinimbang nglalekake siji sing wis nggegem jantungku. Lolo ya ben berdiri sik coba kaya apa men ketok iki lho penari handal. Ya. Ya Mas Dwi ya. Dadi wong lanang iki senenge malah semu kurang ngono kuwi. Nuwun sewu, wong wedok ki nduk, Pak.
Lek nuwun sewu ngangge sandangan sing sarwa mepet-mepet ngono kae. Wong lanang malah wis bosen suwi-suwi. Ning lek kaya wong wedok sampean ngangge jarik wiron kaya ngene iki, sampean mlaku ngidul ya, terus enek angin kok kidul, terus akhirnya jarikmu wiron iki kena angin, terus kentolmu ketok mak lap. Wong lanang wis njilingi ngono kuwi, Nduk, tenan. Iya, Masalahnya kentolku anu iki, Pak. Apa? Gudi. Masa iya tetep tertarik to karo kentolku? Lha sing digoleki ya sing gedhi-gedhi ngene. Piye carane ndupak sing lanang ndang modar ngono lho maksude. Ah iya malah kaya ngono kuwi. Iki wis lulus ya, Nduk ya. Nggih, alhamdulillah. Selamat sarjana seni. Selanjutnya mau kemana, mau apa? Rabi. Loh, urung no, Jesse. Ora kesusu rabi to? Mboten. Apa? Penake apa, Mas? Lho. Lho. Aku tak WA. Apa cita-citamu bariki arep S2 apa arep ngopo? Insyaallah badhe S2, Pak. Jurusane? Pangestunipun. Jurusane? Napa nggih? Ini lupa. Mesin, Pak. Heh? Mesin. Oh iya, mesinnya jahit eglek ngono kae. Ya wis dadi apa wae, sing Nggih. penting sekolahe kudu dirampungne. Dadi seorang wanita ketika cecunduk ngelmu akan sangat dihormati oleh siapapun. Nggih. Apa nek kaya sampeyan bocah ayu, lahir batin, suarane apik, len joget ya apik. Ngono ki wis to arep milih model wong lanang piye wae bisa. Ya, temenanan ngono kuwi, Nduk. Mula ya sampean gandeng duwe rupa ayu, tak ngibarate kaya gedhang sing wis suluh kae, aja nganti dipangan codot-codot sing ra tanggung jawab. Ngono kuwi. Kayak siapa itu, Pak? Ya sekitar kene lah codot iki, sekitar kene lah codot iki. Oh, Ah iya ngono kuwi. Iki lho Nduk ana pamundhut ya kuwi Lestari. Iki saka penggemar sinden Madangkara Mas Dimas Setiawan diaturake kek sore le rawuh. Wah ya kaya apa nggih. Okva Lica nggih. Monggo Cak dipun aturaken Lestari muga-muga tali silaturahim kerukunan warga masyarakat Banyumanik Kota Semarang tetap lestari sepanjang masa. Amin. Monggo Lestari jajos. Oh
Faliza. Terima kasih. Ya. Mumpung isih anget tegese pisan gawe iki winong ceria iki ben jaran pisan. Bae lemun jaran wis kondang tekan kene nong. Nalika sore mau bapak-bapak panitia winong sing sok jaran niku nggih tumut-tumut. Kaya apa? Utak tang tak dang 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 dang. Oke, berpacu dalam melodi. Yo. Sembah nuwun. Lare niki jurusanipun mboten kok teng Karawitan isi Surakarta ning malah wonten ing kampus UNS Solo. Iya apa? Sastra ki, Nduk. Bocah sastra. Ning parandene ya kuwi seneng karo budaya, dasare ya putrane dalang saka Laladan Tulungagung dibuang neng Solo. Kok dibuang to? Kasarane ngono kuwi. Tegese sampean kon prihatin, kon sinau, mula dibuang neng Solo, ora kon penak ning kon rekoso menuju kenikmatamu yang akan datang. Ngono lho, iki diomongi wong tua ngono. Cocok ora ngono? Nggih, cocok. Iya, wis tak pujekke muga-muga sukses apa kang dipanjang kamu. Sok entuk jodoh ya bener-bener priya sing tanggung jawab lahir batin. Ya soleh temenanan. Iso nuntun marang kowe marang tentreme lahir tekan batin, slametin donya tekan akhir. Amin. Aja nyenengi wong sing wis duwe bojo ngono ya. Niku, Pak. Ngono kuwi pokoke kudu ngerti wates-watese. Eman-eman ayumu nduk kaya ngono kuwi. Iya, ngono kuwi. Ayo. Dhek malah joget-joget embuh kurban apa piye ora ngerti ya kok. Ya Allah. Pun lah Pak, kula masa galone pun telas kok. Oh iya bener. Dadi kahanan iki lamun to peteng dedet lelimengan. Peteng banget, Nduk. Wis to tegese lak ibarate jam 12, engko jam 1, jam 2, 3, 4, 5 srengenge ndang jedul nasibmu menjadi semakin padang jinglang cerah merekah bagaikan penuh barokah. Amin. Kaya ngono kuwi lek ndongak ning krangke kata-kata ngene ya angel lho Nong. Ora. Nggih, matur nuwun nggih Pak, pangestunipun. Ya, sami-sami. Ya ngono kuwi. Ya diaturake coba kaya apa? Dibawani, Nduk, kaya biasane, Nduk. Ayo. Napa niki, Pak? Oh anu. Smarandana no. Ayo, nggih. Nggih. Nano. Piye? Nek niki bawa nggih. Bawa iki asli, bawa iki. Ayo. Nggih. Nggih. A1 ya. Jaranan dangdut kreasi rineng kaindaing baksa sente
aja nganti ninggal tresno Oke, persiapan sak ramban dangdut kedua Jaranke bersama Winong Nawangse. Oke, cecos. Hei. Awas. Hei. yang meriah untuk Winong Nawangsih. Wah, jaran tenan. Oh iya. Iki ndak takon mandek lek ora ya gulung karo